wadananira payu kucem ranyo maratani sampun sanget-sanget paduka menggalih dumateng lelampan menika Koko Prabu. Lelampan menika adilipun namung dipun sandhang kula aturi masrahaken dumateng Purbaning Hyang Agung. Inggih sinuwun, mbok menawi sampun kinudrat ing jagat pinurba dening Dewa bilih Ayodya kedah nemahi perkawis ing kados mekaten menika. Jagat ingkang sampun sepuh donya semunipun ingkang sampun rapuh menika andadosaken sedaya para kawula goreh rongeh manahipun nanging nyatanipun kula pitados bilih paduka menika pepethinganing para ratu ingkang sampun nindakaken numplak kegiatan supados para kawula saged mesem guyu ning nyatanipun kados mekaten kawontenanipun prayogi leres pangandikanipun Raden Lesmana Murdaka bab menika dipun pasrahaken kemawon dumateng Purbaning Hyang Agung. Nggih. Nuwun sewu kula tak matur. Nadyan dipambengi sinten-sinten kula tetep matur merga wis 3 sasi kula mboten matur. Semar niku wong lawas. Semar niku wong lawas, mboten pinter, mboten sugih wawasan, mboten waskita, ning sing kula nggih paugeran niku mung ilmu titen. Nggih. Ayodya rumiyin menika buminipun gemah ripah loh jinawi kerta tata lan raharja mboten kirang setunggal menapa. Sebabipun menapa kok kados mekaten karana menungsane niku pinter anggene ngunjukaken raos syukur dumateng Purbaning Hyang Agung. Nuwun sewu, teng Ayodya menika rumiyin sampun lumadi lestari ngrembaka wujuding adat istiadat utawi budaya. Merti dusun, sedekah bumi, bersih desa, rasulan lan sapiturutipun. Menika kok mboten nabrak saking paugeran agami menika babar pisan mboten. Ning menika mujudaken tandha syukur dumateng Purbaning ingkang maha kuwaos bab kanikmatan ingkang dipun paringaken lantaran suburing bumi. Lah karana kathahipun para pinter, mbuh wong pinter apa keminter, mbuh wong suci apa semuci suci, sing padha nganggep wong nindakake adat lan budaya kuwi nabrak saka aturane agama. Mila sithik mbaka sithik budaya kala wau mboten wonten, budaya kala wau sami luntur. Ya merga menungsane ora gelem nyukuri kanikmatane bumi marang Purbaning Hyang Agung. Satemah nuwun sewu kathah kahanan ingkang ganjil, kahanan ingkang boten timun nemu nalar gumelar wonten ing jagat Ayodya. Cacing niku mapane wonten jero bumi, kewajibane utawa kodrate niku pancen nyuburke bumi. Ning ya merga cacing nyalai kodrat ora gelem syukur karo Hyang Agung. Moh yen mapan ana jero bumi njur metu saka lemah. Mongko yen cacing metu saka lemah mbuh kesorot-sorote srengenge utawa kepidak menungso mesti padha mati. Lah
Niku maknane menapa to? Menungso sing ora pinter nyukuri kanikmatane Gusti ingkang nyipta jagat. Kula dadi Semar, kula tak nyemar sing apik. Paduka dadi ratu, mang dadi ratu sing becik. Anoman dados senopati ya dadi senopati sing apik. Aja gayuh sing dudu sak mestine. Wis duwe derajat pangkat dhuwur, makili para kawula ana lungguh dampar kursi kadewan kurang apa? Wong blanja iso nulis dhewe, karepe pira ya dituruti karo para pamarentah. Ning nyatane sing gaglak bondone rakyat niku kelakuan apa ngoten niku. Lah, bab menika malah kangge srana kula lan paduka menika mawas diri. Yen menungsa ora gelem syukur, ora gelem eling kaling purbane Hyang Agung, ora gelem gedhekake rasa panarima, anane mung unjuk rasa, anane mung protes kalian Gusti. Niki mbok nganti benjang napa kemawon, jagat menika mboten tentrem. Niku siji. Angka kalih nuwun sewu. Ingkang garwa Dewi Sinta sampun luwih saka 15 taun mangtundung saking Ayodya. Niku simboling kesuburan. Simbole kesuburan kejawi saking menika. Menika sipate putri ingkang tulus lan setya dumateng guru laki, setya dumateng jagat saisinipun. Ning parandene dene wong sak negara malah ditundung lunga kabeh padha nakokake bab kasetyan lan kasucene Dewi Sinta. Apa kurang nalika seminggu kepungkur Sinta leobong teng mriki. Lah kok isih ditakokke meneh bab kasetyane. Yen wong ora gelem percaya karo padha-padha menungsa, tegese pikirane iki reget, duwe panyakra bawala marang wong liya. Yen pikirane menungsa, atine menungsa mung ngoten niku, sampeyan sakjeke urip ora bisa tentrem lho sampeyan. Mangan cur lakuning angin ukur agraning arga gora kurnitora kiri horak bumi pragem pito padula mangamba hamba udan dres wor lan lesus banget panarimaku Yayi Lesmana senggana apa dene Kyai Semar kang wis ngemutake marang Rama Wijaya. Ya ripalungguhan iki kudu gumregah kang dadi rasaku nadyan kaya ngapa lan kepiye Rama Wijaya dudu wong saudon saurupan. Aku dudu menungsa sing mung mikolehake diri pribadi ning duwe jejibahan ngreksa marang kayuanan lan ngayomi marang para dasih sak kukuban Ayodya. Mula kang mangkun bisa wening, bisa tentrem rasaku mutusake perkara apa wae bisa adem lamun to penggali Rama Wijaya iki marem. Mula kang mangkono Anoman wonten dawuh Kanjeng, aja wedi kangelan munggah gunung mudhuna jurang paribasane. Golek ana Brahmana ingkang netepi dharma ya kuwi mbarang jantur. Mbok menawa para Brahmana sing pinter mbarang jantur kuwi bisa nentremake utawa nglipur kang dadi pangrasaku. Welinge Rama Wijaya aja pati-pati bali lamun to ora mboyongi Brahmana pinter sing mbarang jantur bisa nentremake marang rasane Rama Wijaya. Krapala kang kumingong prang sampun samya matali lertatet wileting kota